Halo investor sing dikasihi. Karo kowe sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Disaranake sinau saben parameter perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki ayo nganalisa indikator dasar utama perusahaan Broadcom Inc. Ticker Avico. Review digawe nggunakake data saiki wiwit 8 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Broadcom Inc. kalebu subkategori Komset 60 perusahaan melu ing comparison kang banget wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe adhedhasar asil video iki. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti, minus 0,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 1,6 terms. Yen katon banget wiyar, ing pasar ing umum. Kita bakal weruh, skor rata-rata kanggo pasar saham ing agregat punika 1,9 terms. Marang skor minus 0,5 terms Broadcom Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Broadcom Inc. lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Broadcom Inc. nuduhake dinamika 17%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 8,6%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Broadcom Inc. regane $724 miliar. Kanti kapitalisasi subkategori $3.227 miliar. Broadcom Inc. nyumbang 22,453% lan minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $69,58 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $724 miliar. Broadcom Inc. nuduhake 9,613%. Bandingaken enggo bareng saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Broadcom Inc. ing subkategori nalika pambiji rega pasar 22,453%. Regane buku 9,613%. Iki 57% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, minus 1 poin. Utang organisasi analisa kanggo $66.091 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 95% saka usaha. Rating kanggo kewajiban utang perusahaan, lumayan, 0 poin. Imbangan saka nilai pasar saham perusahaan kanggo laba cocok karo 72. Rata-rata kanggo subkategori punika 35,9 lan iki 50% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori banget olo, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $10.072 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teko 12 sasi samestine $17.399 mayuta-yuta. 72,7% luwih saka saiki. Taksiran saka kira-kira media WI mangsa ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 13,3. Rata-rata subkategori 4 iku 233% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori olo, minus 1 titik.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 54.520 US$ mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo teko 12 sasi samestine 94.180 US$ mayuta-yuta. Lan iki 73% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran prakiraan indikator pendapatan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 poin. Wates punika 18,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 11,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7,4%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah personel miturut subkategori yaiku 2,857%. Iki 686% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake beda antarane rega pasar perusahaan Broadcom Inc. paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah modal saben karyawan perusahaan $19.588.000. Dene kanggo subkategori yaiku $2.492.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 686%. Evaluasi volume modal pasar saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan 0 poin. Bati saben pegawai punika $272,200. Rata-rata kanggo subkategori $69,500. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 292%. Taksiran laba perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue saben pegawai perusahaan punika $1,47,4,000. Miturut subkategori $628,000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 135%. Taksiran revenue saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Saham for sale punika 1,2%, karo rata-rata subkategori 2%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 32% kanggo perusahaan Broadcom Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14 29%. Ing rata-rata, securities subkategori sing rega padha enggo bareng perusahaan Broadcom Inc. Regane nyoto saka saham perusahaan kira-kira $154. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $249. Prabdan antarane taksiran nyoto lan perkiraan konsensus kira-kira 61%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Minangka asil analisis sekuritase perusahaan Broadcom Inc. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan wis digawe. Ojo buka pesenan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi guru, markets.